jenengipun sampun mbak seni suasana madyun ngawi lan ugi diagung bangsa mong kados kadang-kadang juru ladi lanipun caos ladi nembatang adhi kasami sampun paripurno, pramila kula kadang prikanca pandawa losigek sumantre men pun caos panglipur atukap titilasitaning adi cara candhaipun anengge atur yoharjo yuwono basuki Dengune pamonggati anengge bapa ngadi menika badhe matur piyambak wonten sangajeng andika sami ananging karana saking bombong birowa ning nola pamaturipun pamonggati hanamung kan tek ing jonggo mboten saged kedaling lati pramila bapa ngadi duta ana nggih panjenenganipun bapa Darmanto ingkang samangke badhe ngaturaken adara pambagyoharjo yuwono pasuki. ramai lokator popot harmanto hulu semanggakan nun Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh alhamdulillah alladzi ahalana binikah nikah wa sholatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa maw'ala amma wab'at wujudin nasibun borobudin borospuh binispuh ingkang hanggung mastuti Dumateng Bopo yang ingka Ingkang pantes pinundi, So, kina pektin. Unjuk, Wan para pun, Poro alim, Poro ulama, Linangkong, Panjenani pun, saiful. Ingkang rinten kelawan dalu, Tanca sumandeng, Wahyuning kitab suci, Penuntun geblating panembah, So, hostuhu, Luhuring budi. Pangemban, Pangembatin projo, Sarayani negari, Linangkong, Panjenani pun, kepala desa, wonten ing weya, Wan Dalah, Ingkang minangka pandam pandhome kalodase ingkang kinasih. Unjuk wonten sanipun panjenenganipun kadang besan panjenenganipun Bapak Marno dalasan Baroroyo Agung saking Windu Sajan. Ingkang tansah bagya mulya. Mboten katelupen dumateng sedoyo ngersanipun para lenggah kakung sumawono putri ingkang tansah bagya mulya saha so, ingkang banget kinabekten. ganti linabar telap silo ing budi mewah aturaken sewu agungi paarsami kepareng kula ambika wasaning citro ring nggali kali tumantoko kula marak mangerso hanggempil kamadikan panjingan sami ingkang kateben wawan paadikan inggih awit auratipun hamestuti jejiban luhur saking panjenenganipun bopo ngadis sekalian garwa Kula piniji minangka talangipun basa, kinen ngaturaken mengga wika tos enggati babaring sedya wonten ing kalodhang saat punika. Inggih saking bumbunge manah, singgo boten wawi matur piambak. Sringgo hanyar dhateng jiwa kula. Para lenggah ingkang cinepo ing pakurmatan Satengingipun Kinaryo Hamurwani lekas suka sing gati gatineng karya mure Purwomadyo osona tansah manggih kalis ing blebita ing samikala sumangga langkung priyen kula diraken menengko pujo-pujo hasthi wonten asepun Gusti Allah ingkang sampun keparing nikmat soho hidayahipun pun kula lan panjinan sami sehingga wonten ing rikala punika kita waget makempal Manunggal hangestreni punopo ingkang dados pamudinipun penjenelennipun Bobok Anto kanthi paring dongo pamuji. Por lenggah ingkang sinbo ing pakhormatan. Sa jeingipun kalau hangaturaken menggawe itu singgati wontenipun pahargian wonten ing kalengahan punika milik panjenennipun Bobok Anto namung kebati. Kepareng ngaturaken pambagyha kesugengan sinaratan agungi panuwun ingkang tanpa pewinda menggah rawuh panjenengan sedaya saestu panjenenganipun bapak anta tancah mawantu-wantu donga saha restunipun panjenengan sami hanggenipun panjenenganipun hangrakit sekar jempoko mulya Amiwoha putra Mahardyo Siwi wonten menggawi gatos ing wontenipun pahardian wonten ing kalenggahan siang punika Saking panjenenganipun bowo antong ngaturi panjenengan. Ingkang sampun kacethak utawi wonten ing serat, bilih Panjenan sedaya dipun suwun doa sohor restunipun Panjenanipun, panjenenganipun Amiwoho Putra ngentas pitulus. Putra-putrinipun ingkang asile Nimas Ayu Prapti. Ingkang dawuh kalian Raka Mas Bagus Narno. Atmojo jalu saking panjenenganipun Bapak Sarno ing bidalem wonten ing Windu Sajan ingkang sampun kelampah ijap kobul kala wau dalu tabuh kalidosa kanthi anut satataning agami lan negari miturut satataning adat ingkang sampun lumampah wonten ing muriki, kanthi kalis ing rubidal nir ing sambiga Wila saking punika panjenenganipun ngadi dalasan garwo, tansah mawantu-antu menggah rawuh panjenengan sedaya. perlu paring donga pangestu anggenipun putra temanten Tekali badhe lelumbang wonten ing madyaning bebulayan Enggal mugi tansah pikantuk atur runtut saha so, mugi dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para lenggah ingkang sinuwun ing pakurmatan. Lanca derengipun utawi kalaksanani pun pahardian wonten ing kalenggahan siang punika mboten sanes, saking pawujudipun pimbantuipun tonggo tepale, sanak kadang saha para tamu undangan. Saya tos dadosaken utawi sesang sesanggeman Ingkang awujud punapa kemawon, pramila saking panjenenganipun mboten wagat hangaturaken punapa-punapa, namung tambaipun doa lan mugi-mugi kesaenan panjenengan lelintu utahi angsal wewales ingkang kathah soho melimpah. Para lenggah ingkang sinuba ing pakurmatan, semanten ugi mbok bilih anggen kula minangka ni talangipun basa. Akhir nampi menggah rawuh panjenengan kirang pas soho kirang meranani dateng ngarsa panjenengan sami. Saestu ka tansah taala nyuwun agung isi samudra sami. Semanten uki bilih anggen kula minangka italangi atur wonten gonyak kanyu ing wicara kurang ing sapa cita ingkang sing klar totokar tata karami. Kopat dudu santen sedaya lepat nyuwun pangapunten. Akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.